อ
Sedeng Narendra yaksa lelaku kan mayono lenging kang Rasowan kok non kula wonten dawuh nggih pripun wartane sawise dina riyaya nggih apura ing ngapuraken nadyan to bangsa berdua ugi nglampahi ngaten bagus dadi ora duwe dosa nek wis ora duwe dosa bar ora duwe dosa njur gawe dosa man zaman ini Patrapa biyen enten lakon brubuk negara Walengka diraja ukut jagat Walengka merga pakartine Sri Rama Wijaya lan Bedes Kethek Putih sing gawe rusak kanan negara Walengka diraja kan kula kemutan lah jalarane krana paduka gunjak dhateng titising Bathari Sri menika pun Rekyan Wara Sinta eling sampeyan dadi jalaran gempuring negara Walengka diraja pinten-pinten aksa ini wadya sing mapan ana daratan wadya sing mapan ana udara wadya sing mapan ana jroning bumi barisane kukut wong Walengka merga pangartine Sri Rama Wijaya selawase kula kelingan lakon iku lara ati kula Pak nika kula barenge perangi Iran kalih Israel nalika sematan gegere padha kali niku. Sakniki dados tiyang kanu mapan enten swarga pangrantunan tekse swarga pangrantunan niku ning swarga mboten ditampa teng neraka ditampik bali ning donya wis tanpa wadah utawa tanpa raga. Ini tetepi kula sok ngrasake wujuding kanikmatan. Kula arane nganti dina iki durung kelakon lega ati kuwi ento durung mondong Dewi Bratajaya kucap kacarita Bratajaya mapan enten negara Dewati kangku dening aku jenenge Raden Janaka ya Raden Arjuna sampeyan kula perintah liripun goleki Dewi Bratajaya bojone Janaka. Waduh. Menika naminipun rak ngrisak pagrayu. Ngrusak pagrayu ora dadi apa? Waton keturutan apa sing dadi karepku? Jalaran urip iki sing baku tumrap ngaku asmara, Pak. Arpa sugih bandane tanpa duweni wujude wanita sing ditresnani tanpa guna. Mula bakune urip niku asmara. Asmara niku tetep mung ditinggalke. Bola mbok apik. Dudha-dudha rondo-rondo niku bodho. Asmara ki utamane urip kanikmatan diwerke dening Gusti kang akar jagat niku wujude asmara. Niku kanikmatane urip. Siji perkara wadone tumrape wong lanang, loro bondo donya, angka tune derajat sarta pangkat. Yen kakune kecakup wong urip niku moya mukti wibawa Nyakrawati hambal dendha, Pak. Lho ngoten. Mun dadi wong niku meneng mawon penak karepmu ora karepmu. Ora nggo rokok jagakne kancane. Sangune mung rek dadi. Mula sampean kula kongkon goleki ya niku Dewi Bratajaya.
Lajeng estokaken dawuh mapanipun nek boten kleru mapane teng negara Ngamarta kasatriyan Madukara kamengku dening Si Janaka. Sembada sampeyan kula perintah bali tanpa Bratajaya kula perung kuping sampeyan. Bujar, iki Mas.
warana ngawrukan maneng kang samar den ayetno semure sikha balik Titiyami kondo yoni Trisonyo Purnomo Sasi Kilar Neng tengah ing lapar lang lintang bimo sepi bilang lintang bimo sepi
Paneng karang katempel Biaya Lurah Semar sapranaane samyong untuk karo kota karangkang gondang kedondong gendeng sustanding dong-dongan putih kedondong gendeng sesanding tungtungan putih pengak-pengak manyok-manyok dongan putih pengok-pengok mangok-mangok Bergerak ugek-ugek satu lito Eden apa padha kanthi karajan sarawuh moneng karang kadempel ya ing klampi sireng kene sowanku tanpa santi kula sawijoko Semar bapakku ngaturke bekti kunjuka ana ngarsamu Semar Badranaya bapakku ai ndak tampa pangabektimu Den yen ana apa ora dadi apa tumuli pangestuku wae tanpa ana Gus Bendaraku Raden Werkudara tak sadhong tangan loro tak pundhana mustaka dadi simbat restune Semar Badranaya bapakku yagi dikepenake nggone lenggah Anoman Bagya Sapratamu ana Tarakan Bebagene Senggono sowan kula boten wonten alangan satunggal punapa ngaturaken sungkem pangabekti kunjuga wonten sandhaping padha paduka Kyai Lurah Badranaya ndak tampa ora liwat pangestuku wae tanpa mono kula sadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa simbat sih pangestu paduka ukulun Batoresmaya nadyan kula pun nala gareng ken ngaturaken bekti kunjuk wonten sandhating padha paduka Bendara kula Raden Werkudara lan
Begawan Anoman ngaturke sungkem pangabekti kunjuk. Ndak tampa ora liwat pangestuku tanpa momo. Yo tak tampa ora liwat pangestuku tanpa momo garing. Kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi anyengguh bagas warasan murah rejeki lan panjang umur kula. Pangestunipun bendara kula kekalih. Senadyan kula Petruk ngaturaken bekti kunjuk Gus, bendara kula Raden Werkudara lan Begawan Anoman. Ya tak tampa pangestuku tanpa mono. Ya tak tampa pangestuku tanpa mono Petruk. Kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka ugi dadosa jimat. Nadyan kula aturaken bekti dan konjuk wonten sandhaming pada paduka bendara kula Raden Bratasena kaliyan Sang Begawan Senggana. Sugeng rawuhipun ngaturke pangabekti Gus. Ya tak tampa pangestuku tanpa nono Bagong. Ya tak tampa pangestuku tanpa nono Bagong. Kula kadhong tangan kula kekalih. Kula pundi wonten ing mustaka kakal ngaten ing ngaya kapetet ing pernaja dadosa cahya marcaya saged ngerobi gesang kula sak keluarga kula sak brayat desa ingkang kula mengku den komplit kok apa-apa iku desa komplit ora mung jajek ning critane ora cocok ngono monggo dhisik Gus. Apa ta sababe? Tanpa nganggo pariwara kang sarta tanpa nganggo cala sadurunge sarawuh wana karang kadempel. Yen to tak titik sok waduh, laku wabat barang caket. Kalan aku kawis para laku mutu-mutu. Ing suwana bat ingkang bakal tok andharke den. Dadi maringa dawuh apa to kang dadi wigati kas? Wis oke gawe Semagodranaya bapakku. Suwanku ngabdiatur kang tanpa tetala sadurunge kang angka sangertiya marang kawilujengane Semar Badranaya bapakku kang angka 2. Rasa kapang kang ora kena sinayudan tegese ora kena tak penggak nggonku pengin nyawang kaendan rengganing karang kadempel ya kelampi sireng kene angka triwigati bab ingkang bakal tak andharke ana ngarsane Semar Badranaya bapakku. Ai dapuk kula niku pamong kuwi golek menenge sing dima. Nek kira-kira sing dimong nangis sing dadi pamong kudu bisa meneng-eneng. Sebab antarane pamong karo sing diamong kuwi ibarate kawula karo Gustine, Gusti nyang kawula. Manunggaling kawula Gusti iki dudu menungsa umate Gusti Allah, ning manunggaling kawula Gusti iki antarane rakyat karo pejabat iki jenenge manunggaling kawula Gusti. Ning nek antarane manunggaling kawula Gusti ora wujud mergo pejabate kurup ngrogoti bandaning rakyat, le dadi pejabat lali mergo dipilih karo kawula kang sarta rakyate. Sartemah bandha sak kepenake dhewe nggone ngendhaleke lakune tata kraja mung ngrogoti bandaning rakyat ora gagas ora mikir yen to rakyate ketere-tere kono ngrasakne mukti Widowa Nyakrawati ambau bendha. Ha kuwi jenenge ora terbit. Mula yen to iki dina pimpinane negara wis rawuh ana karang kadempel nadyan tanpa nganggo cecala. Cecala iki basa Kawi.
kecolai basa kali tekse kabar ngono. Kowe kudu ngerti ngono iki. Ora kok mung melu tanggapan kecolai kabar. Nek perlu cateten cacatmu. Mula Gus Yadi blakak ngopo to kang dadi wigatine ngarsa. Anu mang wonten dawuh. Kadingaren kowe bareng karo tekane si Werkudara kowe duwe karep apa mang? Kula menika sedulur tunggal bayu. Kelteking batos kula mrene sampun ngrasaken boten siksa tartamtu. Kula kepengin sapatemon lan adik kula pun Werkudara. Saking Kendali Sada kula nuwun dhateng Jodipati ngampiri adik kula Werkudara jebul nandhang priyatos duhu kula nyiptake kerukunan ngraketne sesrawan gedheke nggone padha gotong royong liya ngono kuwi kekancan ngono kuwi langgeng dadi aja gawe eleke kanca aja gawe eleke tangga aja gawe eleke kulawarga sing apik nyiptakne kerukunan ngraketne sesrawan gedheke nggone padha gotong royong wong urip iki ora mung padha-padha besok ing tembe ya dadi siji sak bumi kabeh bakal tumekaning pati dadi ora ana sing unggul kala masa sing unggul iki jroning urip ana jagat iki ana sing dadi bupati gubernur narpati lan sapanunggalane ana sing dadi kere ana sing dadi tukang tanggapan ana sing luwak lauk ana sing ngamen ning besok derajate padha ya kuwi dadi sak banyu tegese dipendhem ana sajroning bumi. Yoga ngono ya ngono. Yoga ki aja bidak-bidakne sak penggender karo tembung iki jane kudune bayarane larang endi. Ngono kuwi ora perlu dirembug paton manut karo sing arep dhewe tanggapan iki ora gampang entek. Jadi di tanggapan paling awet 100 nek dhuwit sebulan tak mau. Mas 100.000 dhuwit sebulan kena. Mergo saking gemine. Apa-apa ora tuku kok. Ayam ning arepan. Lombok ning arepan. Apa? Kelapa ning arepan sono. Sing dituku ki jero apa? Kabeh wis mandul. Jadi diyoga ki metu jroning sesasi ki 15 dina ngono beliuk abulane wis kita yoga sing ning kutha budi penggirang bareng marang ning kutha ta terus kutha pelosok kandang ora iso objek ning desa goleki kampane sing nandur lombok golek janjian. Ae, bapa bendara lanang kuwi iki. Apa jebule kaya mangkunan, Mas. Iya, yen to ngono maju. Handar napa to kang dadi wigatene ngarsa, Dik. Keleme mawi limut. Alamat sroning alam kanyuk saknyatane iku kanyatan ati satine yen panemu
sayekti antisa momon Yagi prasajak mobil opo kang dadi wigati pungkarsa. Ya Semar Badranaya bapakku. Lugune sowan pangabiyantara kautus dening pembar kakangku. Pembar kakangku lapukane sekepol sisih merga saben dina nangis jalaran titiwanci dina iki jlamprong ya si Janaka ninggake negara Ngamarta tanpa pepoyan. Wekasan kabeh padha pating jlurit beda cara sedulurku para Pandhawa. Yen sing lunga Janaka kabeh padha nakokke, kabeh padha goleki. Ning beda yen sing lunga aku. Kabar pisan ora sing ngabarke urip karepmu modar karepmu ngono kae. Yen to lungane Janaka, aku sing ditempuh. Mula Semar Badranaya bapakku ora ngelo sing tak sambati kejaba paduka Semar Badranaya angka loro. Negara Ngamarta titiwanci iki ketaman Brebeluk Mayangkara. Kawula esuk lara sore kemekaning pati. Sore lara esuk kemekaning pati kaya mangkono. Sabanjure dadekke dening kabeh para nayakaning raja ingkang minangka dadi pepayuning negara Ngamarta. Ora liya sing bisa dadating wungkut ngobaring peteng hadirat sungkawaning tias kabeh para pejabating negara Ngamarta tanali kejaba Semar Badranaya bapakku. Semar iki tenang. Nek misale keadaan sing ra penak iki mesti disambati. Ngono. Wong njaluk niki bendina iki endi wong lara mumet sirahe. Endi wong bingung mergo ditagih utang. Parane golek Semar. Endi wong golek sandang pangan, endi golek penglarisan tokone ben laris goleki Semar. Lah aku ngigeti ngladeni pedang kopi karo rokok gawane gaya nganti bingung. Ngono iki mesti eneng apa kuwi? Timane kan. Wah, iki mangane mesti eneng. 15.000. Nek lara mumet iki 20. Timangan iki butuhan duit ta iya. Telaten tak tabung tak klumpukke. Ora kok tak pek dhewe iki ora malati dhewe ngono. Paine garane kok. Sagadring manasa kabare lampaku saku bakal matur pengasan. Magepokan kana negara Ngamarta yen to lungane bendaraku Raden Janaka kuwi aku wis tanggap jalaran Janaka ki yen to lunga ninggalke negara mesti ana perlu bot-bote ya kuwi mrih atenake marang para kawula dasih upamane bakal ana wahyu kang tumurun jalaran aku iki nampa wisik bakal ana wujuding wahyu katenteman kang tumurun. Mula bendaraku Raden Janaka ninggalke negara Ngamarta dasare ora kok singlar saka tanggung jawab nanging bot-bote kepingin bisa ndadekke mulya marang kabeh para kawula dasih.
angka loro negara Ngamarta ketaman Bebluk Mayangkara ya mengkone padha dirembug. Lho. Mengkone padha dirembug dibalekke men kana negara mau kawulane padha ngrasake kanikmatan, kawulane padha ngrasake kamulyan, ora kekurangan sawiji apa tegese karo pansamubarane. Kowe mangkono Semar kataku. Kaya mangkono, Den. Aku sing tanggung jawab negara Ngamarta jalaran aku pamong agungi negara Ngamarta. Keketuning pasrakan prawadya tanpa sabawa kaprapan sang Narendra Tama mangun nenging perwusing duka cipta berputi mandana berputi mandana raras Ringakos Pomo Sabdane Lurah Gondro Garta Ketuka Geger Jombo Prapan Kemandura Prabu Baladewa kadherekaken Penggono Patih Harusanguni Miyak Kang Samasiba Temati Dem Kang Samya
yang embrio Leryang Sondro kapalengan sumo pengkias satu berikan linot kapiatane turut pameng dinyoma lawo kepunge Iwan Wiseso Mulai boten lentu pandugi kula menika punden kula sinuwun Prabu Baladewa ing Mandura. Iya, Semar. Aku Prabu Baladewa saka negara Mandura. Tagya sarawuh ndika duh sinuwun. Tekaku tanpa manggih sakara-kara. Ndak tampa abet milput radati apa pastu tanpa kapundi dadosa simat. Pate sangkuni padha becik satekamu. Iya tekaku tanpa manggih sakara-kara Semar. Piye pawartane rak ya ngrasake Bagas Warasan. Antuk pandunganmu aku ngrasake wujude Bagas Warasan. Raden Dursasana padha becik ya. Ora ana suwiji apa Semar. Lajeng menapa darmanipun sinuwun rawuh wonten karang kadempel tanpa ndadak mawi kabar utawi tetala saderengipun. Semar tekaku ana karang kadempel iki pancen tak temoho ora nganggo kabar sadurunge aku minangka dadi jutane Yayi Prabu Duryudana jalaran Titiwanci dina iki negara Astina ketangan bebluk mayangara kawula esuk lara sore temekaning pati sore lara esuk tumekaning pati kaya mangkono sabanjure ndadekke bingung penggali Yayi Prabu Duryudana satemah nebake nawala marang negara Mandura aku kinen didadekke Sraya Sinaraya tumuju marang Klampi Sireng goleki Kakang Badranaya jalaran wujude para kawula kang nandhang lara negara Astina mau bakal waluya teman jati satemah waluya lamun tokas badan mboyong ya kuwi Kakang Badranaya. Mula tekaku papan kene tak jaluk Kakang Semar iki dina tambanana para kawula ing negara Astina kang padha nandhang esuk lara sore temekaning pati sore lara esuk temekaning pati Kakang. Iya Semar kanane kaya ngono kamula negara Astina iki ketaman bebluk mayangkara kamula esuk lara sore temekaning pati sore lara esuk temekaning pati wis sing baku kowe enggak budare Astina apa kebutuhanmu tak cukupi. Ora mung perkara perbiya dhuwit bapangan klebu omahmu mengko tak dandani. Ora usah kuwatir, ora usah nggawa pethukan apa-apa. Ora usah nggawa oleh-oleh. Kabeh tak samatake. Kabeh iki tak moyake dadi wis kowe gek tata sarung-sarungmu ki wis ora perlu nggawa sarung kok tak ampirke toko. Apa penjalukmu tak kumpliti ya tak kumpliti kowe ora tau mangan enak to Mar
Mulai rong tau mangan enak ora gelone panganan sing enak. Kowe tau ngrasake daging ngungkep apa ora? Tak kira ora nate. Paling kalau beleh iki kok beleh jangkrik. Mula nek ora tau mangan panganan enak mestine panganan enak sak pirang-pirang. Ngono. Kowe butuh apa? Sate kambing, sate pitik ayam kampung, pitik belian, kabeh dikalisi. Gawe iwak kura diladeni. Kabeh ana ning negara Sina. Gareng pengen rasane apa? Gareng butuh wong wadon tak samatake. Sing nakal ya ana. Sing geleman ya akeh, sing ayu-ayu toto manut kabeh. Ana tak perintah lagi ana gareng diladeni. Warah iki. Ora ngerti nek rodai berputar kadangine berganti ora ngerti. Pokoke kadung rumangsa dhewe dadi wong dhuwur nek ora aku ora digaya, nek ora aku ora kondang. Ora iso. Utake iki rumangsane lho. Ngono iki rumangsane dulu dhewe. Wis sugih dhewe apa-apa duwe dhewe. Tapi ora iso mikir mau mestine ngurane para Pandhawa digunakake dosa sana. Nyawisi iwak daging, iwak kura, iwak apa-apa nang kura siapi. Wong wedok dikira digengek disiapi. Ora ini dosa sana. Wong ngene umane njaba tak diuparaine lho, tenan aku. Saking ngene Sultan karo Semar ngajeni lho. Lah wong pas aku ae ngapuran kok wong ora tau kena keadaan. Sembrono iki. Ngremehne kok titeno kok delukas. Wis iki dina tata-tata budal Semar. Aja dadak ndoko perintah. Nuwun sewu suwun. Dasaripun mboten luhure dawuhipun Sunan Prabu Baladewa namung kula menika kata ayahan. Nadyan kula menika tiyang kekurangan mapan wonten dusun, nek raketing paseduran kula kalih piyai dusun, tangga desa. Tangga desa sak wilayah kula niki kabeh niku nek butuh napa-napa sing digoleki kula. Ha nek kula mengke diboyong kula mboten enten. Sinten sing badhe saged mbabake ngungkut ngoboring pepeteng. Tartamtu kula mangke dipun padosi. Kula nyuwun inap sekawan dasa dinten mangke kula tak sowan neka piyambak mboten perlu dipun boyong. Mboten perlu dipun cawisi. Ya ora usah digoleki cawisi iwak-iwak ora usah. Ora usah dicawisi panganan. Ora usah ditukoni karo ning toko. Sombonge nang gaplek-gaplek kok duwe-duwe. Ana sumbat neh. Iki dhuwit kula ngentek arep oleh dhuwit nah. Sumbane niku. Kok kula nah. Kok tak ayaki wong nek macem-macem. Kula dereng saged minangkani panyuwun kados Wedhut padur lagi slabetom rangus gedeng ijil tarane kuwi jendego perintah Prabu Baladewa aku antuk panggrayai Prabu Duryudana tekaku ana kang kadempel ya kuwi nggawa prajurit segelar senapan sapa sing menggak karepe Baladewa lan karepe wong Sina sing kene bakal nampa pidana. Kula jek suwe diakeke bujalo marang negara Sina. Rawe, rantas, malang-malang putung. Sapa sing dadi kegeduke? Wong karang kadempe temen gak karepe Prabu Baladewa. Sadare wakat gagak
barang. Nang toto-toto mumpung durung ana wong ngetokke nenggala lho iki. Lek nenggalane wis modot lho tenan iki. Ada sembrono kok. Wis ndang toto-toto timbang perang iku. Ora apik kedadiane. Kula toto-toto marang wong melarat dan mulyak kuwi dadak angel iki opo ya Gusti. Ayo, budal. Ora rutho mari maksud. Dewa ngecawan Sampeyan mau ngomong piye? Yen Semar ora Buddha tak rudha paripeksa. Wong aja-aja wong ora semayang. Wae rudha peksa sampeyan iki gaya. Sing diomangi Semar, mongko Semar ki andane wong Amarta dudu andane wong Astina. Apa jane nek Semar ki anak buah sampeyan, sampeyan go sak wayah-wayahe kena. Semar ki wis duwe grup kok. Ora kena jumuk Semar sak wayah-wayah ki ora kena, ya ngenteni senggange. Wong Amarta ki wonge pilihan, Bagong yo pilihan. Saurarane wonge dipethingan. Gareng ya dipethingan. Tenange, awake dhewe iki tenang ora eneng. Mesti duwe keluwihan ki mesti. Lah iya. Lah karo do paksa. Kowe jane kudune mikir gawa Semar ki yo ngrepoti ning dalan. Ngaben yo ora wis kowe. Lah kowe karo do paksa Semar kok gawa nang Astina sing ora ngilani aku. Wis ora ora butuh kok golekne panganan sing enak. Ora usah kok tukoke sandangan sing apik. Tak cukupane dhewe uripe Semar. Wong sing diarani sugih iku ora mergo bandane akeh iki ora. Nek iso ngrasake rasa tentrem iki wis sugih. Urip iki wis cukup. Ora luar nek uga Semar ndak kula. Lah aku yo sapa? Genge wong kene aku iki. Lah menjajal geng piye kowe? Tarik ngakeni kan roh krungu jenenge Bagong. Wis mesti mires. Lah kok nek kene nyumbar iki terus piye kamu? Dursasana barang iki di apa kok? Wong bruwak brauk. Semune iki glendem ngomong kalenting telenyer. Ning isine penyakit. Wis kowe ndang muni kok. Ora ra ndang muni arep-arepen lho. Aku ndek pusaka kene kok lho. Pamake Gunung Sugruk. Segara sak kuwi bengkak berapat. Pamake mungsuh dipakan gagak batange. Tenane to. Nek kuwi tenan aku tau pengungkapan ngono. Lho ora. Tegese pamake kuno Sugruk. segara Asap. menungso. Dadi kok kamu namun. Lah tenan ngomong piye ta kowe. Dadi kok Ora dine iki ora yo mikir. Utamane kene golok Gunung Sugruk segara asap. Kuwi pekatu perawat ora mikir gendeng iki. Aku ora wedi. Aku ngetokke Kiai Menggolo aku dhewe aji jala pedhot. Tak cukup ora ono dalan. Ayo bali ora? Ora bali sarep-arepen. Rasane seksane. Gak
Ayo wiyatir-sang Rama Daya Pati Pangayaksa Agung Sang Krama Ngono alune ngamuk. Ngono kok. Wis ora peduli Baladewa. Geger yo geger ngono lho. Manuk miris. Ampun dipun gagas nggih. Sing baku tata-tata jagane klampi sira mbok menawa ana trubusane musuh. Dadi musuh iki mboten namung para Kurawa, isih ana bangsa berjuang sing baku titiwanci dina iki. Budidaya golek dalan ya kuwi ngupati Raden Janaka ing kono dadi jalaran wahyu katenteman. Memang kono Semar Badranaya kapak wis toke kae. Ucap kata itu harus ngono. Wis purna sabdane Lurah Badranaya sabda Pandhita Ratu. Sabdane pendhita ngundikane ratu datang kena Wulawati. Pindha tumetes ing resta mameng glantang cipta. Saya kira bisa medhit. Kundurira Lurah Badranaya kawis tinggal Bandaran Sari.
Sampo samyo wadali Lara dapet ngeleteng soto
Benjang sangat simit jelat nyengat kali Usman rumangsa diwirang dening Si Bagong jeneng aku Nata Mandura Prabu Baladewa boyong Semar Badarana dadak nganggo wujuding panci inah 40 dina padha nepak mbumbunan ngabahi kuping ilahi dadane Nata Mandura Prabu Baladewa ngisin-ngisini diperintah Ratu Gedhe diperintah sedulurna Yai Prabu Duryudana ora bisa mboyong Semar iki tak temah aku iki kewirangan mula titi wanci dene iki dibujake dibyuk Yatang Sayita kabeh klebu Selayan Astina ngebyuk Batang Sayita marang Klapi Sireng wonten iku lamun istokaken dawuh suwun kula nggih wirang ngatasi boyong Semar kok kangilan perlu dikupengi bolone dibujake lho dikupengi wengkon Klapi Sireng Semar dibondo nek perlu diseret nang Astina kula nggih isin kula kae Bagong dianggep wong gedhe dhuwur ning ora iso petung ora iso pangitung kula dina niki kula mboten trima nggo dibudhake wadya gelar sapan nganggo sangkep cara Jawa Timuran peroke Mas Cepol nayoko Punta pengkro Wadyoko Pencemunya prontongan Sauran Kaya ampuan Lir bineka mantamiro saking jalani biasa madangi jagat jagat tok aneng cake kang ukir mur papapan sumerat neng soroking surya mega lan gunung-gunung
Ngono Pak Jar.